Halo bosku Wah hari ini kita ngecek-ngecek alat musik lur. Ojo melulu subwoofer, middle, karo power Tok Alat panggung juga harus dipikirkan bosku Dan ini insya Allah kalau ada rezeki dan event mulai jalan Vasco akan meminang alat-alat di belakang ini lur. Ada Marshall, Iku, enak GK pokoknya macam-macam lah alat musik di panggung di upgrade lor nanti sebaiknya tak review kalem-kalem yo aku juga nggak patek paham karo alat-alat panggung tapi tak usahakan iso review sak iso iso ya ngono oh, wae macamnya apain insya Allah kalau ada rezeki dan umur panjang <laughs> tanggah ditinang lur karo pak pasko lur. Tenan wis to. Sing penting monata dilang ngono barang menawa goleke backsound sing rodok memper bosku. Eh. Oke lur, langsung kita review santai-santai. Ben podo paham kabeh. Yo, oke. Okay? lanjut aku demen loro barang apik. Iki ana drum, drame merke Rogers. Rogers, Ricis. Mbah lah. Drame iki ora ditun langsung deg-deg temu, penting nikmu bener. jari lek drum enak ngono jari ini Oke okay, lah dari yang paling pinggir. Dibuat KB 300. ira wesan gendang iki. tukang kendang wis de yemen. Pak nono Cak nono wis. Iki wis Apa cak met? Nggih ya mening, Bosku. Oke. Okay. Oke, KB 300. Jolali, made in USA. USA. pentit tuku Pak Sengok yo. Tapi lek wis ifene mulai enak. Iki enak Marshal MG MK... tipe nih 100 FX. mening mening lur. Ya yeah, ya yeah, kok. Wes, enak cah ngendang lur. ya wis jos. Iki nggih Tukang opo? Tukang tukang gitar. Oke. Okay. Tapi Mening-mening ah, barangnya pistachio jos. Iki ana JCM 900. Ojo lali sawangan. Boreng, Made in England. Lah. Iki diborong Pak Pasulpo, lek like, event wis mulai ana tuku kabeh lur. Ben tanggapan dobel. Oke. Okay? Lek wis Karo Pak Presiden oleh event gedhen. Lanjut Bosku. Enak nggih, 700 RB bateri rosa. Kita GK RB X. E. Mumpung macane piye pokoke ngene mau mrene iki. Nek Ahmad Dani sepeke. amadani enggak nolak diwe iki. Intine ngono. Nggih, Pak. Iki apa? Wis mending iki anak. Iki kacé. Iki iki loro oleh KB 300 itok, Lur. Iki sae. Nah, iki sing rada kelas D nang isore. Aku raruh roh pasarane pira wis. Pokoke sing Pak Singok. Meng endang-endang. Di review tipis-tipis. Alat musik Band rodok jos. Drum. Ki <tuk> drame. <drumnya>. Mod iki <tuk> juga iki. Mocone piye gak roh aku. kapan lawas lur Iki drawe merk e. Hmm. Iku drawe. Boces. Made Raket tang lawas yang penting. U S E. Oke lur. Saya paham. Elsa Tasa warangen nggih. Ya, jaman ciliane tasaros malai cacah orkesan drama nggawe iki wisan nggawe iki terus zaman nom-nomane ratnantika wis ratnantika nggih yes. <tik> coba nawani ndarista musisi-musisi eh -musisi. <tik> penyanyi-penyanyi legend wis tau tangani karo topas pro kuilor. Video ini wis tau bareng lor. Ya, selain itu perlu ditanyakan, kau komen lor, komen, komen, komen. Pak, niki mik pak. Gue lah mik ya, sangkak lawas lor. Hmm? Wis bayai upgrade. Si, Eman cene. Si, Eman. Oke. Wes, wes, wes. Oke, kianek kabel. Sing jelas. sementara Vasco pengen numbas iki lur. Backsound-backsound -back iki dingge alat panggung. Masalah subwoofer dan middle saja wis cukup. Kita memikirkan panggung. Oke, okay. band musisi rodok dimanja-manja dik, nah, diweki sing merek-merek angel-angel ngene iki. Monggo sing paham alat-alat kenaan wis komen-komen apa -komen kono. Sing salah ya dibenerne. Sing bener ya di-like, dikomen. Aja lali subscribe lur. Wis ngono thok e ya. Tak kira ini, ya, Untuk lanjutnya monggo komen di bawah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.